Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube keluarga Mas Gaupleng. Halo pemirsa, gak sabar tak masak saiki gak sabar tak masak saiki yo ben karo dengumanku bengi pemirsa. Ini istirahat sedilok bar njupuk iwak mang. Terus tak marinasi, tak goreng 4 dulu. Yang 5 masih ada di freezer. Terus tak marinasi pemirsa, kan tak kucur jeruk terus tak marinasi bumbu instan. Lah aku pas isek ndusak saset tak nggo separo, kan ki mau tak nggo separo tok ya ayam. Kok ayam ya apa? Ikane bandeng pemirsa. Dan bandeng ki kudu hati-hati, jo sering diulak-walik ngene digoreng mesti ajur. Pemirsa, terus tak siki arep nyambel tomat. Lah nek ngene kan bojur mangane wae barang. Man sego mbek iwak ngono. Iki sambele mboke. Wis tak siapno pemirsa mang tak totoni. Tak mek adah nggo kulitnya didhewe ya pemirsa. Sik. Oke, kita ceritani pemirsa, kita goreng saiki yo nggo lawahku ambek cucu. Iki besok-besok engko tak goreng neh. Nek kakean yo gak kepangan kok pemirsa. Sing tak nggo sesuke neh nggo lawo sithik-sithik. Iki engko tak goreng pemirsa ya. Aku kok yo pengen mangan anu kan tak goreng saiki sithik separo aku ngono pemirsa. Daripada tangi dulu gabut wis pangan ae. Kita ocek dulu pemirsa. Aku senengku memang nek ikan apa ku tak goreng karo sambel pemirsa. Goreng garing. Kumku yo iwake gak rewel. Aku bingung pemirsa, pengen tuku wajan segede iki wajan biasa apa tuku piye ya, aku bingung. Pengen golek wajan sing model apa. Kalau wajanku cilik-cilik mari ya piye pemirsa yang dhewean yo. Mbek bocil tak cah loro. Karepku gak duwe wajan sing ngombo-ombolah dhewean. Paling masa to mulai yo ora bendino. Paling banter wis seminggu pisan kuwi nek memang daripada kono nganggur nang garasi nganggur. Kadang yo pengen turun nang kono gak mulih, kadang pengen mulih, kadang yo ora. Karek wong. Saking murah tiket di sana nek kelas biasa pemirsa. Mau 13.000, tapi bukunya lewat aplikasi ku seminggu sak wengi. Tapi hari besar kadang angel. Kita goreng dulu pemirsa. Mbek dikai tomat. Mumpung sak duluan tomat, aku pengen tuku tomat seprapat. Aku tuku sing mentah pemirsa. Dadi kon nggo pirang dina wis mateng karek disambel. Tuku mesti sing setengah mateng biasanya. Wis dulu wis tak siapno garam, gula, terus sambel. Wis ki lombok sakjane. Nah, aku nek tuku ning dadine nek pengen dadakan nyambel. Misal pengen dadi gak bingung golek nang pasar, soalnya niku gak ono bakul janganan pemirsa. Bakul mider iki ono tapi beduk. Ora liwat lorongku. Liwat lorong Bahar kono. Engko tak cucine. Tak cuci dulu. Iki tak masuk ke kulkas dinggo lawas sesuk eneh. Kita nggo lawas saiki oke pemirsa ya. Kita goreng dulu lanjut. Goreng
pemirsa. Dan ini ikannya tak cemplungno dua-dua dulu. Terus mantap. Yang tadi matang sih ya pemirsa ya. Nunggu ikannya matang. Kalian 2 kali penggorengan. Ya diulek-ulek aku hancur pemirsa. Tak ulek lagi sampai pemirsa. Ya apa gini? Aku tuh terasi cari di pasar Kapuan. Jadi pasti cilik 2000-an. Sampai tuku sak blok, buat gugumu nek kesuwen gak enak. Kan aku dhewe anek keluarga besar ngono tuku sak blok ngono ya pemirsa. Jadi nek iki pengen gula kasih pasar yo oleh. Ulek sik barang-barang pemirsa. Gila rasanya. Nek ini wis wangi. Gila sambel lho pemirsa. Ini nanti jangan langsung tapi pas gak tak kondang kayak galur tapi pemirsa guys, kebetulan di motor pas sambel mbak Eka. Tarik tombol pemirsa. Mau tarik pemirsa kalau mbak Eka yo bareng yo oleh tarik jenengan. Tidak ada yang cek tanguk sih tuh saya kalau enggak anak bisa ini loh anak kamu gak nyaman kan bisa gak tahu ini gak seperti ini terus kemudian panas kalau itu tak kok mau pemirsa ke garing kurang dino itu grono gak garing orang dino gak garing ini mbak Eka live dia kalau cuaca dia itu sabar iya itu mungkin nanti kasar-kasar gitu. Ini lagi kadang bisa yuk tak nganggo sesuk neh nek nyambel mulane kadang kula masaki lagi nek gak entek pertanyaannya saya kita lanjut nanti aku bias pemirsa ini sudah jadi pemirsa gimana yono sing ngatur jenenge wajane njaluk diganti wis tuwek iki pemirsa bandengnya sudah matang bandengnya pemirsa tak goreng garing sering ini tok nis nganggo aku wis iku pemirsa wis mantep kita selek kono engko dia kemangae tak protel kucingku wis dah wis moro pemirsa wah yo jenenge jaluk itu pemirsa yes kan jaluk nang nase no sing ya kucingnya jaluk bisa kok tunggu air mak mungkin tak dan tak kayak ini sebab pemirsa aku bisa ngerasain selerane masing-masing ya pemirsa gemobius anggur masakan gurih ini awalnya panas nih udah tak gula anakku mangan sesuai digoreng meneh maaf ya pemirsa yo kucingku jaluk
pindangin entek urung tuku. Terus amen gandula gue tak kayak ising buntut iku mau. Wis pemirsa ya, terima kasih nang padha kemang masake apa jenenge? Masak sambal tomat dan bandeng goreng dari hamba Allah. Terima kasih buat hamba Allah untuk lawas sak meniki ya. Alhamdulillah iso tak ngulawuh anakku. Terima kasih ya, muga rezekine lancar buat hamba Allah. Selalu dilindungi keberkahan dari Allah. Terima kasih kami sekeluarga di KI rezeki lawuh, nggih. Tak tutup dulu kontenku, gembrobos aku pendang. Nyapu pemirsa ya, terima kasih. Pokoknya ojo lali lah kalau sampai keluarga Mas Goplem. Nah, orang nembakin supra sing akeh tersemangat untuk hari ini, ojo lali bersyukur apapun itu dan semoga kita dijauhi dari hal-hal yang buruk dan diberkahi hal-hal yang baik. Oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.